Rako. Halo. Velocity dong. Oke. Ayo. Ya. Apa iso? Gini, terus gini, terus gini. Aja terus marah. gini. Ada akhirnya ya. Ayo. Niki ditampilke bintang tamune nggih, Pak. Ya. Anu, ada Lelaki mang wis sida apa ora? ojo. Wi besok tak ditangkap Pak Lurah ya ora? Oh iya. Nek sida rencana ki nanggap tip tok kowe. Gantian sampean ya? Yarno, nah aku kulino. Oke, disiarno. Baik, Bapak Ibu yang berbahagia. Bapak Ibu. Iso itu. Aku mau nih piye? Bapak Ibu. Salah kata jenenge. Boten sios didoni. Bapak Ibu, kita panggil salah satu bintang tamu dari anu kondi Met. Hah? Kondi. Wis karepmu lah. Kok alah sebuah kondi. Kita sambut ada. Kok ayo Jakarta. Mbak Elisa toh? Nggih. Nah, kok Oh, oke Mbak Elisa to. Oh, mbok sing nek nyiarke mbok Lah, dadi lah, MC kula- mbok sing didon. Lah kula kinten nek mara tuane komet tok Ora. Contohe kaya anu dalange manten sore mau hebat. Nah, Dumateng tamu undangan Kakus Sumamono Putri. Kakus Oh, piye? Sing bener Kakung kok kakus. kakung kok. lah ya Kakung Sumamono Putri saking kecepatan dari Kakus. Kakus. Antawisipun sekitar setengah sedoyo. Saking gredeke. Dumateng para tamu undangan Ya. ingkang kula hormati, sapunika wonten bintang tamu saking Ngayogyakarta. Alah, dilongkas wis pindah. Pun pindah, pun boten usah ditampilke nggih. Pindah Jenogoro. Pindah Bojonegoro. Ada Mbak Elisa. Pindah ki nak situ tak rabi lho. Kowe iki sida ngemse ora tonyo lambimu iku malah. Iya, Wong ki nyiarno kok malah mbok omongin. Iya ya, Mbak Octavia. Oke. Sini. Elisa. Elisa kok Octavia. Elisa. Monggo sesarengan boten usah tepuk tangan nggih menika wonten Mbak Elisa. Elisa. Yo. Selamat malam Mbak Elisa. Ya, sudah samapta. Gimana? Aku disuruh apa? Yo iki jane lampir apa jane bintang tamu to? Piye arep njaluk apa? Karepmu piye? Met Sapa jenengmu? Aku rung tepung. tepang kok tepung Tepung bener iki to. tepang kok tepung. Tepung terigu. Oke, Mbak Elisa. Iya, Cak. Nah, larang ngono omongan kok iso ora karo. Niki wau saking wingking apa saking ngajeng? Saking ngajengan. Ngajeng kok. Ngajengan mriko terus mriki minggah. Oh. Saking ngajengan. Nggih, wonten Iki ngajengan. cetha ora to, Met? Gak. Wah, aku ora cetha kok. Tapi kan tahu ngalami. oh ngalami ngene iki. Saking ngajeng wae lho. Nggih, menika wonten pamundutan saking Mas Manten, Mbak Ya, Manten ya. ingkang sampun mriki diaturi Nggih, napa. selamat ya Mas, Mbak. Iya. Mas Femas saha Mbak Putri. Iya, Mas Femas dan Mbak Putri. Ada pamundutan lagu apa? Anu kalau tidak anu itu kan kadang becodot kan. Kating pecotot apa? Bahasa Indonesia saja mungkin lebih paham. Ya pakai bahasa Indonesia aja. Biar saya ngeluh ya. Nah, Itu loh. Ya Jadi- aja iki wayangan iki wayang Jawa ya nggowo. Nah ini perlu diluruskan. Kenapa? Karena ini termasuk bengkong. Nah, sing ndi ta? suatu pementasan itu jangan ini melihat wayang atau bagaimana, tapi komunikatif. Artinya dapat dipahami oleh banyak Semua. orang. Oh. Gitu loh. Jadi Mas Yantan ini terbiasa bahasa Indonesia, pakai bahasa Indonesia. Oh, iya. Kalau Mbaknya Mantan bahasa Arab, biasa pakai bahasa Arab. Bahasa Arab aja Mbak Elisa, Ah. bahasa Arab. Aku enggak belum pernah ke Arab. Perlu Ya. belajar dengan saya. Mbak ajarin aku piye ajarin. Selamat pagi, Selamat pagi apa? Ba'dal subuh. Intere. Ba'dal. Mbak selamat siang. Ba'dal duhur. Oh iya. Selamat sore. Ba'dal asar. Hinggo nek umpama bengi ora, sore ora. Wah, ba'dal napa mawon. Karena bakal isak ngono. Ya bacaane gitu. Lah iya. Maka makanya kersane mantuk. Enggak. Oke, mantuk. Apa? Mantuk piye iki arep nyanyi kok sing dangdut napa campur sari ngoten. Campur sari. Dangdut napa campur sarean? Yang nges. Lah iya, campur sarean apa dangdut? Kok sarean sih? Oh, nggih. Sari. Oh iya sarian. Sarian apa sari to? La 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 la. Niku napa?
Oh, alah, judulnya tali kotang, Mas. Ngenyek. Liyane. Nyapa to? Sing tak warahno kae lho. Sing ndi to? Ya ngono kae. Oh iya. Mangan gedang campur codot. Sematuk giring. Nggih. Oh ya, kira. Napa? Sinarengan. Bapake wau Pak Haji Wiyono ngersake Grikis. Oh ya, gerigi sinarengan bisa. Apa? Bisa ya, Mbak, ya? Satu hati sampai mati. Oh ini mau nyanyi Duet. satu hati sampai mati. Duet. Oh, gak nyanyi, mau joget aja. Oh, mau Ya, joget, Gak apa-apa. ya. Gak nyanyi? Gak. Bayar. Loh, piye tau iki sing Yo nangkap jangan kene kok. dar der dor to. Arep bayar piye? Yo lagune sedane apa Cak Komet? Manut Mbak Elisa. Oh iya apa Mbak Sa? Sing duet niku lho, Pak. Apa Sa? Tadi Katrisna Sejati. Ah. Sias niki Kalau mboten. request dari manten satu hati sampai mati. Ah. Ya. Tapi kalau satu hati sampai mati aku minta sinden buat teman. Membantu. Oh siap, bisa. Moga Mbak Berikis Sinden juga satu oke. untuk membantu dongo. Ya. Sapa sing amal? Satu hati sampai mati. Bantu nyanyi. Ya. Kok donga. Wanda apa ndak? Mbak Mbak Tati Wiwi Sing apa atau sih Mbak Wiwi? mana foto online. Anu. satu Ayo hati Wiwi, sampai ayo Wiwi apa? mati. Yo apa Wiwi? Yo coba, yo. Ya Mas, satu hati sampai mati. Yo. Ya Mbak Putri bagus ya. Suarane Malu-malu Mbak, suaranya apa nyanyi? bagus. Apa nyanyi? Nyanyi. Masa? Loh, nyanyi Ora sampean ketok. gak percaya jajalan to? Hanyalah dirimu. Karo kene. Kasih satu yang ku sayang takkan tergantikan. Semoga kau dan aku satu hati sampai mati, setia tak terganti. Oke, tepuk tangan. Tane yo pinter tenan. Cantik tuh malu-malu gitu. Malu. Suaranya bagus. Gak iso nyanyi. Iso. Silanan gak iso. Ora apa-apa to ngono kok iso. Sing wedok sing iso nyanyi, sing lanang ora iso ya lumrah. Sing lanang ora iso nyanyi ora apa-apa, ning Nah. sing penting iso nyukupi butuhe bojo. Oh iya iya. Lah kowe nek lanang ki pinter nyanyi, ya mau nyanyi turun dalan nggo gitar, ning prapatan nggo gitar, maras do mergawe kok iso. Yo, nek ning dalan karaoke. Lho, mosok karaoke ning dalan? Iya iya. Ya ora mungkin ngerum ya Pak ya. Gak wis ganti ragat kok. Wis kek entek kabeh to, Teh. Tek. Oh, alah. Sampun, Sampun. Mas Manten, Mbak Pripun, Manten. Mas? Capek banget lho iki. Mas Iya, Bima. capek sekali Capek loh. sekali. Pokoknya semoga berjodoh selamanya. Amin, Dan amin, sudah amin. diberikan keturunan untuk anak. Nah, amin. Mas Kanten, Pak Kanten matur nuwun nggih. Nggih. Nggih, monggo. Terima kasih. Wah, Met. pasangan yang luar biasa ideal. Sing Karo lanang yo gede dhuwur ganteng. Nggih, nggih. Ganteng. Sing wedok yo cantik. Nggih. Heeh. Jajane pomo Elisa dadi manten karo karo Komet ngono jejer. Alah ya wis ora waduh blas. Nek, Gimana? nek kula jujur mawon Hah? aja, Pak. Lah ngopo? Wah, padha karo nyawisi tangga. Bojomu Elisa to? Nggih. Bojo ayu kuwi Heeh. upama sampean kan yes ngene iki. Iya, iya. Yes ngene iki lah. Alah, ya. aku emang aku elek nek to. Aku ora mentolo. Gak popo aku loh. Ya wis elek ngono. Upama kowe elek. Angkrik. Ibu lho jere ora nesu. Ya ora apa-apa ora apa. Upama sampean elek, Elek. terus di bojo ayu. Lah ya aku mau Tek mau sebabe apa? padha karo nyepaki tanggaku, ha malah senengen kami tuwa. Hubungane apa ambek kami Lah, tuh? aku nyun sewu lho, tanggapan saulan muput iki gak nek gange belas. Duh, saulan muput iki gak enek bange blas. Piye to lah aku nak belas gak tau nang omah, kene dipangan wong piye? Ya ora apa-apa wong. Wong ora usah ayu-ayu nemen bojoku sing omah ku lho. Ngantos sakniki kula cek bingung. Kok bingung? Lah wajahku koyo ngene, anakku loro lanang-lanang kok ganteng-ganteng ngono. Berarti Tak angen-angen. Bojomu ayu, Heeh. kowe yo elek. Elek. Duwe anak loro. Iya salaman neh. Bodoh panjenengan. Adik kaya bodoh. Lah anakku loro kok iso ganteng-ganteng. Sebabe kuwi piye to, Mas? Gak ro, tapi tak angen-angen samping kiwa tengen omahku kan sing lanang ganteng-ganteng. Gandeng, masa turunane kuwi. Lah mbuh aku ya tak pikir. Ya sabar ora apa-apa jenenge. Sabar piye? Sedekah rasa, Met. Ya.
Waduh, sedak rasa ibu. Ora apa-apa, ora ngrasakno tapi tanggamu kan mandum ngono lho maksude. Omongan ju. Lah iya omonganku ya ngono kuwi kok. Ini ada permintaan mudang kuning. Sapa iki ora diparingi jeneng, iki ya maringi harta uga nangis sakjroning ati. Sing diparingi apa Mbak Elisa? Pak Kasih juga minta atau gerigis ya tadi ada. Dereng katuran kalau wau Brigis. Gerges? Nggih. Ya, oke. Manut. Ya Mbak apa kare? Ya dikancani sinden, ayo kancani sinden. Mayang, ayo yang. Nah, yo. Dikancani siji mesakne lek Mbak Lisa kon ijen. Nah, siap. Sini yang. Oh, ini sindennya cantik-cantik, suara Ini bagus-bagus yang, kok. ayo yang. Nah, Nah, gitu loh. nah iki. Iya, Cik, gadis Mbak anu Mas Komet. Niki. Mayang gadis Dokoro ya 6 tahun yang lalu lah. Gadis kok 6 tahun yang lalu. Wih, senenge ya second. Ya seneng aku. Ya ora apa-apa ning omah ya second lho. Untuk ning kene second ora apa-apa to. Ya, nomah tak ijelno iki ngene-ngene iki tuluru. Iya no, wong gedene ya 2 iki kok Telu no. Wah 3 kilan ngene to. Oh iya. Niki wonten pemundutan. Tuan rumah. Dari Pak Kasih ya. Rigis. Mayang bisa ya? Insyaallah. Iki ya ndedonga Mas Komet. Nggih. Iki cah kecil sing ngudine tanggapan iki lagi lara ning rumah sakit. Oh gitu. Ah. Nggih, No, kancamu biasanya dudu iki to? Nggih. Lah nyanti kancamu? Nggih, sesanu lara. Boten kok iso. Kok lara. Wonten anu tugas dinas. Oh, dikasihna. Nggih, siap. Jadi Biasane karo cak dodok sing lemu sing Lemu. raine gajih tok eta. Gaji. Nggih, manten lemu. wis dipesen tukang soto nggonanmu ya. Ah, berhalangan mula pelawak karo pelawak iki kudu iso gathuk terus, gandeng terus ya ta. Nggih. Dijaga kewarasane. Nggih. Dijaga kesehatane, nggih. Nggih, Sehat ya waras ya, Pak. Pak. Sehat ya waras. Lah ya sehat waras. Nggih, nek sehat betul tentu waras kok. Kok iso? Lah nggih to. Sehat kok orang tentu waras. Loh, enak wong gendeng ya. Iya. Kayak sehat. Ning Tapi- ora waras to. Oh iya Ya iya. iya, apa enak wong gendeng kok terus flu ngono, terus periksa ngono. Ora enek ya. Ora enak. Berarti mulane Jadi dadi nek- wong gendeng ae lho, Mas. Penak. Ah ngono. Iya. Yo. Iki piye to malah kok. Ah, ya. Ya, satu lagi gerigis. Siap urung? Ayo, Velocity. ayo siap-siap. Siji, loro, telu. Dari manis, kurang manis, tambahin wes yo wes, tong riko pengen sing kuno. Ayo Mbak. Pak Kako. Dalam. Velocity dong. Oke. Ayo. Ya. Apa iso? Gini, terus gini, terus gini. Aja waras. Gini. Ada ahnya ya. Ya. Garing manis, kurang manis tambah. Wes yo wes, sing dipikir opo kerasa. Persiapan komen. Mantannya dari sana boleh ya? Ya. Velocity. Manten, berdiri aja dari situ ya. Velocity ya. Berdiri ya. Arahkan ke sana, Mas. Mbak Putri sama Mas Lemas. Ya. Berdiri ya Velocity. Ya. Berdiri dari situ ya. Ya. Kalau bisa kamera ke sana boleh dong. Ya, dari situ aja, Pak. Ya dari situ boleh. Biar kameranya yang ke sana aja ya. Kamera siap nggak kamera? Biar kameranya ditembak ke sana ya. Kamera. Kamera siap. Oh, kok tak cerat-cerit. Enggak ngeri. Kamera
Indonesia. Jangan boleh kalah, semuanya harus bareng-bareng nih ya. Yang pacar-pacarku boleh ikut, ayo. Kok iclik-iclik Ini boleh ikut. Oleh nih wong tuwek kuwi oleh. Apa teko? syukur. Kok apa teko? Kasih Mbak Elisa. Ayo. Siap ya. Yuk. Ayo, bisa ora? Hari manis kurang manis tambah wes yo wes sing dipikir apa terus Yogonya nggak boleh kalah. Yogo nggak boleh kalah sama sinden-sinden. Los. Yang cewek juga ikut ya. Kok udune disaleni. Kamera. Lah kek mawis Kamera boleh nge-shoot Yogo. Mela. Ayo. Ayo. Ora cerat bae. Ini leadernya, Mbak. Ya. Salamannya. Oke. Oke, siap. Bisa ya? Bisa. Ya. Hadap sana ya. Oke. Yogo jangan salah ya. Tambah siji. Ayo, kabeh lo. Bang Ipul. Ardi, siap Ardi. Ayo, Mas Ardi. Mas keren dicopot. Ra melok dulu. Kamera wes siap. Siap, kamera siap. Jo. Kari manis. Spesial Pak Pak Haji Wiono sampun. Aku ki nganti gumun to anu metko Pripun? met. Wong wedok-wedoke mesti aku angger ndelok ya. Nggih. Angger ngene kok ilate dadak di. Ngene iki ngopo lho jane? Niku asline kan boleh berarti. Saya opa mayang barang. Ngene iki ngopo lho? Nggih, kula dhewe gumun. Padahal kula nek masalah ilat boten kenekan lho. Wah. Nggih. Piye kok ora kena? Mbuh rasane iki terus nunjuk lho. Berarti sinden-sinden iki angger pas ki mau. Pokoke sampai metu latene aku pikiranku teko ndi piar. Kuwi asli. Mbah aku dhewe mbah para wong lanang-lanang. Malah bojoku angger ketok anu melet tidak takuk pok. Berarti angger bojomu melet, Tak takuk. pateni bojomu. Ojo. Enak. Bojo Wong melet. beda sak donya sing gelem ya mung sitok-tok ya. Lah Mas. nggih. Ya kuwi sing gemati ya kuwi bojomu. Ora kuwi. mati ya urung sadar. Lah iya kuwi jane iki diilhami dari mana ngono lho aku ora paham. Ya nggih. Pamundutan di anu kalau wau podang kuning. Nggih, kalian niki mau kula takokne wong-wong aku ora ngerti. Nangis sajroning ati kuwi lagu sing endi? Jebule iki anu kuwi lho, ninggal katresan. Nggih. Nangis sajroning atiku. Lagu sing endi aku? Nalika sliramu ninggal Nggih niku. ora apa ngono kok. Ya jelas. Ah, cek ana Bu Dwi, Mbak Putri, terus sama jenenge kuwi Wanda karo Mbak Okva Lica. Komplit. Oke, komplit. Dik Dwi mawon. Eh? Anu Bu Dwi. Iso dik nyeluk bojomu iso dik lho. Anu badhe nyeluk dik niki kula Konangan we, konangan we. Pak. Upama iki wis bojomu kabeh no piye? Alah kok. Upama ya ta. Upama. Niki. Heeh, iki lho. Bojomu kabeh no pitu iki piye? Upama. Nggih, kalih kantor ngatur mawon, Ngatur piye? ngatur jadwal penting no. Ngatur jamaah piye? Nah, nggih mungkin capek nak mboten diatur pamane niki Ah, Bu Dwi. Senin kali ini Senin. Oh, loro Senin. Nggih lho. Ah, ya. Terus sing loro kene. Niki Selasa, Rabu, Kamis. Duh. Jenenge Radil. Apa to, Pak? Wong Senene loro. Lah nyapa umpama dari bojoku kok. Iki Senin aku nang loro kene. Loro ki. Sing Selasa, Rabu kene ya. Ah, Selasa Rabu, Wanda. Akeh kene. Nah, terus sebelah Okva. Kamis, Heeh. Jumat, Kamis wong loro. Mes loro. Mes wong Nggih. loro. Ya. Ngatasi kula. Ah, terus bar kuwi wiwi. Kamis, Jumat loro niki. Elisa, kalih Oh, Elisa karo Wiwi. Nggih, Jumat. Setu. Setu. Setu apa Jumat? Setu jalan-jalan Pak biasanya kula. Setu Minggu kula weekend. Jadi Yalah, Lah sing sitok kan sing pojokan ki urung lho. iki loro ki Senin. kersane di Bathuk Nyambit. Nek
Adil. Jenenge dak sia. Lah wong umpama ya milih sing apik sisan to. Ayo mbok yo iki era kitang tanggal abang kuwi ya dienggo ngono lho. Tinggu apa? Apa raya montret kabeh kaya. Lho, maksud iki pas tanggal abang sampean libur ngantor iki dienggo ngono lho maksudku. Moh aku sing duwe kok, Bu. Ora apa-apa ngene iki malah saya tuwa ki penak. Upama santenmu saya kental ngono upama santen. Kuwi rak santen. Lah iya. Ayo Bu Tuwi, Mbak Putri, Wanda karo Okpa Lisa. Ayo, Bapak. Tinggal kenangan. Ninggal katresnan kok kenangan. Ninggal katresnan. Ning garap musik gamelane gen ngetut kewe. Oh, ngono. Ya. Yang apa? Satu lagi ya. Atur kanca-kanca Mas Joko Kedung Malang yang ada di Kediri, terima kasih go menyimak. Oh, ngono. Go Mas Ngadinu Pondok Ungu Jakarta, tasih monitor, Mbah Nuwun. Anu mriki mawon nak kali niki anjlok mboten apa-apa nggih. Loro bukan anjlok diane liwat tangga. Nah, iki tasih eman-eman kula nak anjlok kula nak onder dile anu gak ya. Enggak. Sing loro wis duwe anak, sing loro jek gadis. Nggih. Wis titane sing loro sing gadis sing ndi? Sing gadis jelas niki to, Pak. Mas yo kalih merem nggih tetep ngertos to. Sing rene iki. Loro. Iki lho sing gadis. Loro iki jelas. Kok mburi padha iki gadis ya. SMA. Biyen. SMA 20 tahun kepungkur. SMA lulus impur. Ya iki Mbak Okpa karo Mbak Wanda iki masih sendiri. Masih sendiri. Dongak-dongane mbong ndang entuk jodoh ya Anet. Amin. Ora bakal ampuh jodone. Lah iya. Sing pundi wau, sing pundi? Sing 1 2 itu lho. Sing penting Mbak sinten? Wanda. Okpa kali Mbak Wanda. Golek bojo pisan kanggo selawase. Aja kaya sing kono-kono ya. Dadi pisan kanggo selawase. Nek iso ki dipikir tenanan mergo nang donya ki nek iso diusahno pisan. Ya, dipikir tenanan. Nek iso milih aja adoh dagelan. Mergo wong duwe bojo dagelan ki padha karo duwe slep 7 nggon sawah 3 nggih. Alah nyatane dhek ora gablek popo. Lah tanggapan pas sepi. Yo. Ngomong ae ngono kok. Ayo, kaya ngomong. Ninggal katresnan. Yo, mara kanca yuk. Terima kasih. Engko iso gabung kalian Mbak Elisa.